Rekata Dyan Gatotkaca Kinon Mapakaraka Suta Kakapira Kresna Parta Parta Manahar Satinira Bekti kula nggih Den Petruk iya Bekti kula Ndara Bagong iya kok ngendikane sajak mboten lega penggalipun Petruk nun kowe tak takoni jujur nggih Bojogoro oh mboten Petruk niku wong tuwa kowe wani karo Mandura iya oh lan pripun to nek kowe wani ulungno tangan tak bondo tangan tak krincung sikilmu tak leboke baku jaran yen kowe bangga bakal tak rapungi budi tak sembadani yen kowe ora manut karo Gatotkaca isin duwe abdi Petruk sing wani ngorek-orek raine Punden Pandhawa gawe wirange Punden Pandhawa Petruk wiwit dina iki aku ora sudi mbokmu malah yen perlu kowe ora gelem manut karo Gatotkaca mapan tak pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol dasmu kowe Petruk kaget risang kapirang urin angkul kinempet kempet dosang reknaning bawana kula ngertos kok Den kula ngertos kaya ngapa winanging Ndara Gatotkaca nek duwe abdi kaya Petruk sing ora ngabekti karo pepunden sing mengisane ngorek-orek pasuryaning para pepunden gawe wirang kula niku sadar neng Petruk niku menungso nek iso mbok dikandhani wong Petruk niku duwe akal budi duwe pikiran tur Petruk ora mati rasane dadi nek Petruk dikandhani niku mestine upama dikandhani dicontoni saora-orane Petruk niku mesti iso manut iso bangun miturut ora kok njur luput sithik kok panjenengan mentolo arep mateni karo Petruk niku njur dasare napa kula tak takon dasar panjenengan napa ming merga mbelani pepunden sampean Ndara Baladewa terus sampean mentolo ajeng mateni karo Petruk tembung sampean sing lara teng ati ngapa itu menengok tembung sampean sing lara teng ati Petruk ora manut karo aku tak pancat pundakmu tak untir gurumu tak gembol dasmu mbok gembol liyane gembol kok ndas ora teng ati ora saestu lha niku ngetutke sampean wit kuncung nganti gelong wit jabang nganti caprang jaman sampean dijedi teng Kawacandra di muka niku ora ana pepunden sing ngetutke bapak sampean ora ngetutke Petruk sing ngetutke ming betake kula niku dasar kula mung tresna ming tresna karo sampean pepunden kula Ndara Werkudara duwe momongan mongko ya kaya ngono kanane bisa kaya ngapa tresnane Petruk karo Ndara Gatotkaca ora kaya sajeng-sajeng iki oh sampean mentolo karo Petruk tak untir gulumu ora teng ati aku kok lara-lara ya artine lara Den bapakmu lho bapakmu Ndara Werkudara niku wong kau wong dosa wong sing wani mateni sapa mawon mongko wong kejem nika Ndara Werkudara nek luput pancen luput tumrap negara mesti dipateni ning Petruk niku momong bapakmu niku ora tau kok nyuwara kasar karo Petruk luwih-luwih nyenggol Petruk nglenthek Petruk ora tau mbahmu Ndara Pandhu niku ratu sak jagat jaman Pandhu dadi ratu niku ora ana sing wani ning Petruk getak Ndara Pandhu bola-bali mergo ajeng kleru pakartine ning Ndara Pandhu mboten tau getak karo Petruk kok sampean putune kok ming ajeng arep nguntir iki kula disuarani karo sampean mboten napa-napa loro teng ati mboten napa-napa mang pateni
Mang pateni. Angel pijet wae ngranti nek ping mateni Petruk muntir sirahe Petruk. Ning nyawa kula tekan swarga mesti ketemu karo Ndara Pandu. Terus Ndara Pandu dangu kalih kula, Petruk. Kowe kok wis mati. Kula le wangsulan atine pun entek. Kula dipateni utumu Ndara Gatotkaca. Luputmu apa Petruk? Mboten luput, mboten kleru. Ndara Pandu sukmane medhun teng jagat madosi sampeyan. Yakin niku tenan yakin. Ya. So. Pas welinge Ndara Antasena, aja ngantem, aja mbales. Kowe ngapain nangis iki? Hah? Aku bingung dengan dramatikmu itu. Ayo men Ndara Gatotkaca iki wedi lho. Asem iki kaget aku. Ngerti-ngerti kok men aku Petruk iki Kang Supan sapa ya? Mula aku meneng wae. Bareng kowe muni Mang pateni Mang Untir. Oh, lagi apa? Ngerti aku nek kowe lagi bersandiwara. Kok iso nangis ya, Truk? Kowe biasane ra nangis, ora tau nangis ya. Anakmu sing cilik mati kowe nang dangdut to, dasmu. Ora wae, wae aku ngerti kok. Lah nanggap ning Tegalan to. Anggo dit layatan to. Kok saiki kok iso nangis? Ya aku ki ngremet brambang leletke nggon mata. Temploke nggon mata Ndara Gatotkaca ngene meruh luhku dileweran moko ora luh asli. Ming luh gawean. Brubut munggah ning ngantariksa nganti cilik ora ketok ndelik. Gagas karo kelakuane iku. Ah sip iki mboko siji hancur pertahanane kono. Ning iki isih siji. Sapa ya? Drontarja. Heeh to? Heeh. Terus saya aku tak takon, kowe wis nyambut gawe apa? Mau jawel sapa? Wong wetengmu lara kok. Weteng iki diitung to? Ya diitung. Wah, Jah. Nah, iki mung kari Ndara Antarja. Tandang ngono. Aku tak ngaso, mbuh caramu piye kudu Antarja mundur, ora mundur kowe mati ya karepmu, urip ya karepmu. Wis ngono, sayah aku kok. Truk. Rene sik to. Ndara Antarja iki kekuatane nggon apa? Lho, kekuatane nggon apa piye? Ndara Antarja ki mbahne ki ratune ula, dewane ula sak jagat. Kowe wani karo Ndara Antarja wadul karo mbahne akon ula sak donya. Bagong goleki Murtaya kowe. Kowe tengok-tengok parani ula. Lho. Mangan parani ula. Turu parani ula. Aku wis nyanding. Ulane mbahne Ndara Antarja, ora ulamu. Beda ya? Medeni ya, medeni. Werna-werna ula laryangon, dagrama, demung kebu, saron demung, betul. Demung macan. Kuwi nek nyokot sing jeneng ula sendok iki, Gong. Wah, kuwi sing medeni, Gong. Apa? Heeh, kuwi galak. Kuwi kei bakmi ya kolu. Go goreng ya ula sendok kuwi. Ha iya, sak poroke ora. Tak mut irungmu sisan to. Gatekke melenceng. Agene nek kowe melenceng ya sak penake nek ana melenceng nesu-nesu ora. Sing serius terus aku ki gatekke tenan. Monggo sing jeneng ulane Ndara Antarja nek nyokot, wah. Ulane Ndara Antarja weruh kowe dicokot jebret. Sing dicokot kejet-kejet kae, kejet ulane ngaso. Wah. Terus sing dicokot jenggelek meneh, cokot meneh. Yes. Sing dicokot kejet. Sing ulane ngaso tepas-tepas. Sing dicokot banget cokot meneh bola bali. Heeh.
edanane. Edanane. So bola-bali ya, Tru. Allah galak kok. Oh iya, heeh. Wis ngono wae. Saku tak ngasuh ya. Heeh. Duh, modal iki. Untuk bagian sing rada ngrekoso iki ya wis men ra masalah. Ketok goleki Petruk lara wae tak keroki adipateni. Mungsuhe Adipati Ranggalawe. Ayo antar jane, ayo ora kesuwen gak jedul gak